sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Upama sliramu margi wong manis, aku kan bakal ngliwati. Sinaksen lintang eluku semono, janji prasetya ning ati. Tansah kumantel ning netra rinoso, agar rasa rasaning driya. Mitra sak jagat raya, kaling ana wukir lan samudra. Nore ilang mamanise aduh, dadi ati selawase. Nalikanira ing dalu atiku, lam-lamen sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali, lakae lintang mlaku.
Kula ngantos pangringan kidul piyambak menika asmanipun Bopo Slamet. Inggih Mbah Slamet sugeng siang Mbah, kados deneh kalih padatan ing siang menika panjenengan katon begas bindane kadya patih Lugender. Inggih kunjuk ninga kunjuk penyanyi peningkang minulnya Ibu Julias. Inggih kunjuk ninga katur Ibu Julias mbok pilih. Anggenipun ngadi busana pinanganten putri sampun paripurna mangke kepareng-paring sasmito tondo oto-oto dumateng kawula awit pamboyonging pinanganten badhe kaboyong dening penyanipun Bapa dalasan ibunipun pinanganten. Mangkaten mugi andadosaken kawuningan. Aku mantu salone butuhke saged pitemat pamundhut langsung dumateng Bapak Yoto. Pilih sami sumangga kita nglajengaken pasugatan malih saking jejelektun kunjuk sanjane para tamu sugeng lenggah sugeng amirsani suwun.
Rahayu. Lamun tanggih rumah ibu sama masyarakat Kunjo Binangan dan Putri Sampun Pinten titik saking kabuci mongso kala keparing sepuh sasaran kita ndherekaken pangkuyung Binangan dan Putri. Mijil saking sasun panyangalun tumuju sasun. Mila kunjuk katur buku wiyoto sekayan kawu. Keparing cekara saking papan palingan tumunten tumuju sasun panyangalun ingkang sabar. Pangkuyung Jenang Kunjo Binangan dan Putri Binayang kali tumuju sasono kini baru kadang pangan dinding dengan dan kepang sama tinggi sawiku ingkang lekase awarakas tegas nyatu sandi
Udah saya kira-kira nari saya mojo pinangan kecil saking sakso omayang ngerawan beri pun pinayang kari tumuju saksono dari nenggo sinten ingkang minangka pangrasane lampahan punika gandeng sang kembaran ya putri pengabit kembar gedhe kembar busanane kembar ayune saat dia maksa lestari no bangkit anggaran pronokan titik tumapain kodono kiramaning bongso semai ingkang samiyo undiko ingkang lumaksono ono wirilah wujude mesti kanting payuhan gesret mojo pinangan dan putri iya asasile dia ayu Sri Susiana ugi kakas Duhamastani peparat Dewi Irowati kau sulit dialih binapet teromu ibu nih berikan memayuni general nampak di saking mojo putri ingkang sinebat patain perangan ten yodo masih pirangan ten anggap ing sasmita ibu durina sausnya dumugi yang kantin jupinangan ten kandhaken ing kursi gading kencono terengkang sampun dari nantam ini kang mereng tindak ing pirangan ten sigroan solo ing balanggan ingkang sampun kasediaaken sambi kula awet donga andika sami soritan ing Gusti iki iya Surya sami semoga katawis samanggi pinanganten kadmenetaken putu tujuni Bagong Ibu Jembagung Eyang Titi Sastro Amijoyo Bagong Eyang Titi Sastro Amijoyo ingkang kalebet mangke renesoya minangka sesepuh renesoya handhaupaken pinanganten mila mawantu-wantu tamu mugi lumampah ngadicara panggih utawi pinanganten arsa kawisuda purwa madya mugi tetep manggih raja mulya wujud ing sambi kula italang pasti yuda manggala kepareng semoga tujuh sasi mapalangan يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قلت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسر وغالي
أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قلت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسر وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قلت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق
أنت إكسر وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Sumringan wadana epilakan dan sayuti Ratan dari lamun kopi kaimatan Ratilakan namko luruning sawitji Siji Empanan sapsak dengko Anggrangkit balik selengkan ayam tentruk dan cemaran Jumbukan wilayah tua kang siadyo keluarga ingkang dinerkan dari Gusti ingkang wagu naringgih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Betul titik.
paripurna munggul bojo nondrengi pinangan tenan sayembit keparingan indahan diri turada widi-widone kang jempana ing maruta nalika sok gunaka kemangkon mengku pralambita lamun to jejering priya tanggal jawabmu repepeh tenor lumaksana pindha sata watarangan ditampi Bu. Dupi dumugi ngarsaning Rama wujuding gunaka ya cinosaken kanthi mangka bangsa gumiraning manah niki kunjuk katur sanggening para tamu dalasan para lenggang ingkang sampun pikantuk pasugatan saking Bapa Piyata Nggih menika minangkane pamundhutipun pinanganten saripit ingkang katemben Bilojo Rama. Kunjuk katur sanggening para tamu sesepuh bini paripurna yang sumawang mangke kasusul Mas Parni kalian Mbak Yatin. Mas Parni sekalian ugi katurang samakta ing diri sareng gati. Nah, sak betul nggih. Mas Sutono sekalian, Mas Hadi kalian Mas Jumadi, Mas Udin kalian Mbak Usa Fitri, Risa Fitri, ya. Mbak Udin kalian Mbak Risa Fitri, saking Bundi Wong Mas Wiratawa, Cilacap, Pasun berkalipun. Ini Sumiran, Bapak Sumiran kalian Ibu Tini. Nggih, sasedhet sawetawis Mas, punggalipun bangsa sampun-sampunipun suwun nggih. Nggih. Bapak Sumiran kalian Ibu Tini, Mas Yahno kalian Ibu Sarmi, Bapak Paijo Ngepoh kalian Bapak Ingin, mohon maaf keluarga dari Surabaya, barangkali bahasa yang saya sampaikan, barangkali bahasa yang saya sampaikan sebagian besar tidak bisa dimengerti. Ngaten begitu Bu ya? Cek, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Cek 1, 2, 3. Cek kunjuk katur priyagung para tamu ingkang sampun Mas Darto Saputra, Mas Sutono sekalian, Mas Hadi kalian nggih Mas Jumadi kalian Mas Damas, Bapak Setu kalian Bapak Karni, Mas Suyoto kalian Ibu Wadir, Bapak Sumiran kalian Ibu Tini, Bapak yang lah Ipit ingkang sampun katuran asmanipun pareng sumangga. Iki ta. Monggo Mbak, dipun pundhut gambaripun ugi dipun shooting ingkang sampun kaspal asmanipun kersanipun ngringkes wekdal ingkang katuran enggal kemawon. Nggih. Niki pun minangkani pamundhutipun pinanganten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kepada Pak Pardi, kalian Pak Pamun, Pak Parmon, Cobi, Kakang Udo Tumaruno, Kasun pindah menika nggih. Krat ingkang wonten mriki saja gebeg-gebeg panggenan. Nggih, Pak Pardi, Pak Parmon mewasa kanca. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sesepuh bini sepuh balasan haji sepuh ingkang agung mestuti dumateng Bapak yang engkau tamin Bapak Kiai Romo Haji Ibu Aja dalasan kadang santri ingkang rinten kelawan dalu tansah satu kitab suci minangka keluarga besar dari Madura, keluarga Bapak Haji Abdurrahman ya dari Madura yang terhormat serta yang berbahagia. Mangkatur ugi para kadang
kula mudo tumaruno samudayanipun ingkang saldo pantes Mepet, Mas. Mepet. Sinutarasuna. Keparing langkung nurmi nandika sami kawula dherekaken. Nelaken agungan panuwunan puji puji syukur kunjuk ngarsa dalem. Gusti ingkang hawenang hampur boha misisu. Awit saking sih pirasa berkah kemiranipun wonten ing kalodhangan